Prakoyawan iki, Mbak Menik, Mbak Diana, Mbak Lina. Mbak Kabupaten, Mbak Lurah, kakek kerja-kakek gode durung lo lanang. Dan kita gaya regeng wilujeng. Bersama Lara Sirama Kapur Sarine Wong Kabian Pak Mamuji.
Roh Mbak Lina iki rumah sakit Roh Mbak Wilis ya apa Kakang Adi kok biyen tunggal duduh ya. Anu. Gitu Pak Sugeng. Jek kondang Mbak. Kali Mbak Wilis kan podo kan? Berarti aku gak terima mripatku berarti. Berarti ya Pak Marti ya mantuk berarti cocok. Katanya kembar Pak ya. Mbok nak Mbak Giono nek ben titisane ning kene ya gak roh aku. Lah persis lah aku mau Mas Leri. Mangga. Ning apa sliramu tu? Monggo Pak Teguh. Mriki nglarai Pak Sugeng anggenipun beksan mriki. Para pinsepuh danipun keparenga jenggar saking sacara palanggan tumuju wonten miwara mriki. Bose gandrung laras iki ora iso nyanyi kok mbok celok. Secarengan laras irama ugi audio sound system Aditya CW Pro Jackson. Jadi Jaya FM Radio Niwang Dikawi. Yo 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 yo. Mbah Jenggot, Mbah Mami. Pasukan ngebrak ini. Anak buahnya kepil ini. Pasukan ngebrak. Ayo. Kami dewa. Sing rumangsani tahu ngebrak dan gini. Awan ini diseneng-seneng kepil. Kepil petuk nih. Sarapan kes suke kaya.
kijing miring kuning. Iya panen. Kijing miring kulon. Iki nyandik sesuk kelakon. Mas Gowor tengah baju dulu tuh berau Mas Gowor. Mbak Lina, ayo Mbak Nih, Mbak Diana, ayo Tantri.
Aika, Mbak Ana, boleh, Mbak Cinta. Yo. Aturipun Pak Warkam, heeh. Sesujuan, Dok. Bicara nasu, yeti tutup
oke duwit e pas mabe gejlok pas mabe gejlok amarga oke duwit e bar-bare jagung dong.